Esuk iki mbangane nganggur aku arep mlaku-mlaku ning Embung Jlamprong wo. Embung Jlamprong ki lokasine ning Semuluh Lor, Mojo, Kelurahan Posari, Kapanewone Semanu wo, Kabupatene ya ijik Gunung Kidul wo. Daerah Istimewa Yogyakarta wo provinsine. Esuk iki jan udane ngrecih wo, hawane adem, penake mancal kemul ning aku tetep mancal gas wo, mlaku-mlaku. Arek apa pemandangane ora kaya nek panas, ya minimal kena tombo kangen ya wo sing urung tau rene, apa sing wis suwe ora rene, apa sing duwe kenangan ning kene. Jarene sing wis tau rono nek minggu esuk apa setu esuk pokoke nek wayah-wayah prei iki akeh sing do lari-lari wo ning kono. Dadi ya dienggo kaum jomblo sing budiman ya wis gek rene wae dienggo cuci mata. Lah ya sapa ngerti jodohmu tertambat di Embung Jlamprong. Wong lak ora ngerti to wo, sapa ngerti jodone wong. Dadine dalan mlebu ning objek wisatane akeh tanduran jambu mantan wo yang mempunyai nama latin jambu monyet. Pokoke anggere wis tekan kono ki ya wis awake dhewe ora bakalan geblasuk wo. Wong objek wisatane cedhak kono, kuwi objek wisatane wis ketok wo. Ning kono ki wis disediakake parkiran ning sisih wetan kono wo. Ning aku parkir ning kene wae, engko gek tak mubeng-mubeng mlaku. Delalae tekan kene ya ora patek udan wo, ya gur kriwis-kriwis. Embung kene iki dijenengke Embung Jlamprong. Mergo ning kono ki enek guwane wo. Ning nek lokasi guwane aku ya ora ngerti wo. Apa meneh nek pas udan ngene iki, lah engko mlebu guwa malah cathek ula etek-etekku malah ora estetik meneh wo engko dadine wo. Bayangno biasane loro ki iso dadi seimbang, lah nek siji ya dadi gonjet wo engko malah. Arek enek pepatah hilang satu tumbuh 1000, lah nek iki hilang satu lah ya wis bahaya wo, hilang masa depanku. Dadine wis tak cukup mlaku-mlaku ning kene wae wo. Ki lokasine wo, ki wis tekan lokasi, ki kahanane kaya ngene iki wo. Nek pas kahanan udan ki tak jak mlaku-mlaku wo. Biasane kene iki sing sok do dienggo lari-lari wo, amben esuk apa sore. Pokoke sampean nek kepengin lari-lari, men sehat fisike, sehat pendelengane yo kek rene iki wae wo. Dadine yo rekomendasi banget wo, rekomendasi tempat lari-lari di Gunung Kidul ning Embung Jlamprong iki wo. Ning nek pas ora udan lho yo, nek pas udan lho yo sing keringetan ora awake ning malah irunge wo. Selain dienggo rekreasi kene iki yo penghobi mancing yo akeh wo sing do mancing ning kene. Arek udan yo akeh sing mancing ning kene. Nek iki mau aku marek mlebu kene yo ketemu wong do mancing kuwi mau. Ning ora ngerti wo aku iwak apa wae sik enek kene. Sing genah wong mancing ning kono mau ki yo akeh. Saben dina wong mancing ning kono yo mesti ana wo. Bayangke nek ning kene iki panas kayak ngejak anak bojo wo ning kono anake do peplayon ning nggon suket, mboke karo bapakane do pacaran ning kono wo. Kuwi ning kono ki sukete ijo-ijo tur lahane luas wo. Dadi bagine wong sing berkeluarga ya rekomendasi wo nek ning kene iki wo. Men anake seneng, mboke seneng, bapakane ya seneng wo. Wis to, sing bapakane hobine mancing ki bojone do dijak rene sisan anake. Dadine men kabeh ya do iso seneng, sak bate iso seneng. Ning kono ki nek arek mangan ya cedhak ning ya ora iso tak sepilke wo. Masalahe kahanane ya udane kaya ngene iki. Ya wis